Jantan Ratu semalam. Satu kenangan terindah yang tak bisa terlupakan buat Mas Andre dan juga istri tercintanya Ning Ririn. Semoga bahagia, langgeng abadi untuk selama-lamanya, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Kak Loro kok sikile wis iya.
Satria. Mayang wonten di segoro, mulai pertama perahu niku pelan-pelan. Loh, lek pun tutup teng pertengahan krono. Lah mi langsung ke meniko kemanten anyar samakin baririn. Mulai si kemanten anyar dielus, di alem. Loh, kali kemanten anyar yang tanggane sing ini impun sampingge. Tumateng sahibul hajah kula titip saestu. Monggo kita dipun tuturih diparingi nasihat maupun ilmu pekerjaan ataupun ilmu agama lan dumateng masyarakat desa Cengkrong, dusun Cengkrong, tonggo-tonggoe menawi Mbak Ririn niki ana salah lupute kok kurang akhlak wonten dek ngriki, monggo kita dipun engetaken kita dipun tuturi kranten niki tasik lare belum mengalami rumah tangga. Lan male khususe dumateng kemanten jalar nggih niku ngoten. Sak mangken Mas Andri wis anggadai kewajiban Mbak Ririn niki saiki wis ana pundake Mas Andri. Maksudi ana ning pundake apa? Wis mampu. Wis kuat ngingoni, nyandangi. Nggih. Lek boten mampu ndak kuat, ndak wani ra rabi nggih saiki Mas Andri wis wani rabi wani ngingoni wani nyandangi wani sembarangane nggih krana wong lanang iku berani nggih Allah baina Musa wa Sufiro wa alif baina huma kama alafta baina sayyidina Ali wa baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al-Kubra Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lana lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin.